Ya Nur. Apa, Mbok? Simbyang ring masjid ora sira. Ama ora weruh apa nang mburi dhewek. Ora weruh. Riko teko ngendi? Oh masjid. Salat apa? Hah? Salat apa? Surat apa? Engko bukake nyong arek lunga meneh. Lunga rende. Jam 1 po. Lunga rende. Bengi-bengi ra oleh lunga-lunga. Hah? Bengi-bengi ra oleh lunga-lunga. Ora oleh lunga-lunga nyang kepriwe. Ya ngerti wayahe nek salat ya jam pira. Wis salat nang masjid ora mangkat meneh. Nek salat ki ya subuh. Isak magrib wis cukup. Mosok tengah wengi jam 2 budal. Jam 10 ya bukake. Katutup kae. Wis rasa dipijeti anakku wis turu. Wis rasa dipijeti. Men awake panas kok. Nyong sing panas, Mbok. Nyong mumet sikilku sing pijeti. Wong tuwa ora iso nahan lara. Nyong ke awake ra kepenak. Hei. Nyong awake ra kepenak. Idek-idek po. Kok nyong didek-idek sih? Nganggo sikil. Mangko grep tak idek-idek tekelang kowe.